Nah ini loh dia. Leren-leren saya. Golek gue leren karo piye. Di bal kowe, Mang. Bos. Suruh man bakso iki peh jan ae. Kowe ngopi ning kopi ngene enak. Regane murah, bosnya apa? Ora marah-marah. Iya, aku nek sore kerja ning kene. Pesan apa iki? Apa enak? Sing larang paling larang apa enak? Enak. Banyu uji, banyu putih tak kedus. Iki omben-ombenan iki. Waduh, Aku dodol ngene. lho tape ketan ireng. Nawe ketan. Sen apa iki? Cek aku lek kok sing larang dhewe apa iki? Lah yo aku sak kedus ke. Iya. Oke ae ya. Nutrisari. Oh. Pas. Oh, larang dhewe. Oke, ngambil gosnya ya. Oh, siap.
lagi ngopi ini mas. Oh enak ya. Oh enak aja. Ini enak nyaman yo. Iya mas. Ning kene yo enek ngombe sing panas, adem. Panganane yo kae. Begini. Enak. Pas bote anu ora ganti tanpa spasi. Oh ya wes. Jalan iya tak drep-drep barang iki. Iya. Satu pangkalane cabrek. Wah, makalane to layak. Wadang. Nah yo. Ning kene lho enek kae lho menune. Enek sing adem, enek sing panas. Wah, Pak. Jajane barang Awang lho ya. Ya sakmono begini lho. Tak kira arek kertas ngono. Ndak kae lho. Jajane ning kene yo enek. Di Iya, barang lho. yo tukane Gorengan, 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 snack, tape, sate. Serupo ta. Ojo, enggak serupa. Saya tak tinggal ning jero yo, Mas. Oh. Nah. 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 Duh, kunciku mana di? Kayak kau pikon gak? Parahnya. Woi, woi apa nih kayak? Tuh, kamu kayak rasa itu. Ada juga nau panggang dua karung ah. Gue ini kok nggak panggilannya piye? Nah ini loh dia. Gue larang saya loh. Boleh gue larang cara tuh piye? Wah, tapi kalau pernah, wah, oh sama. Oh, yo ano, yo, kono ya. Kono ya. Oh, yo. Ini enak, kopi enak. Iya. Oh. Ini enak. Libak gue emang. Bos. Loh. Ya kowe ning kene. Awakmu to. Kancamu iki Mang Iwan. Loh. Kejeme to. Iya, Mas. Kok iki lho kowe. Alah gue rasa, Mas. Aku mang cetukan iki ngrasa. Oleh wesan. Yo, lah iki lumayan lah. Dene sampe nang duit, ada duit ta. Yo wis ora apa-apa. Kowe pesen apa? Apa iki? Marang apa ning kene? Yo iki es gudeg, es coklat, es kopi, es nutrisari, iki larang. Ini tulisan kek, tulisan di syuting iki lho. Iki lho. Lah iya maksud kuwi pesen opo? Aku njelasin ning tulisan kuwi. Ada iki lho. Yo, opo pesen opo? Anu ya? Kopi cingkir. Lah, alah mau tiket mau jadi. Iki enak. Anggur merah. Merah. Apa iki apa? Sampai anget tau tresno abadi ya. Apa kopi ya? Iya kopi. Kopi cingkir ya? Nan. Ya. Ya. Oh, salah dhewe. Nan dhewe. Wis linggo kono. Ya. Ya, Mas, kopi, Mas. Gimana ya, Bang? Yo. Ini mau jaga tau. Mau kayak kondi lho, Mas. Kowe lho. Biasa kerja rosok. Ya kok iso temu wong telu ini mau piye? Oh, aku kok kidul ngono terus gue rasa alon-alon ning kono kidul kono. Lah maju kunci mah lho. Oh, Yo, nyulik sampai sapa kok tau roh ngono. Mbak Nuri. Biasane ngaret lah awak. yo biasane ngaret saiki malah kuwine babung. Lah isu kan ngaret bengi yo rezeki yo rasa ngene iki mama. Ya wis mangkon iklanene. Enak. Mantap. Ya toh. Bangun dia. Oh. Lho, Bangun. rokokmu ning ndi ngomong ning ndi?
Rasa hilang Demi. Oh, aduh, rokoknya gini. Yang rokok aku Mas. Apa? Batuk. Lah. Ora ndure iki rokok kurunan. Orang rokok ora duwe turahan. Ora duwe turahan. Ayo turan piye? Tes ku to. Nek, manggil ngomong ya luwe. Luwe jane. Luwe jane. Ndi Pak? Macam-macam mangan opo penak. Nah, man bakso anget. Bakso anget. Tak didul Panas anget. Duwe kek. Tak didul bakso enak. Gelem ora? Gelem. Endi? Ning kono. Kono iki ndi? Jenenge bakso bertopeng. Topeng ngene lho. Kuwi topeng. Oh. Kudu iki beda topeng. Topeng koyo enek topinge. Tapi topinge babat karo tani ngono. Topine miring lho. Topeng. Enek topinge. Model terbaru. Topengnya apa? Aku ora ngerti lho. Tenan yakin aku bakso enak ning Tulungagung iki. Ketoke kok jenenge enak. Perlu dicoba. Kowe anu Enek. pecinta bakso ora? Iya no. Pecinta bakso ora? Ora. Ojo ngaku pecinta bakso nek hukum jajal bakso niki. Masa? Be dijajal. Rasane apa ya? Enek kayak jule barang ora? Ora topinge topeng kok paru kok kami iki. Be Kulit cingking ya? gelem ora? Yo, Yo santai yo. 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 Sik. Endi? Ning ono sik. Yo. Yo. Digorene iso ora? Iso yo. Iki bener tuh digoreng. Ora usah ngono. Ini ora baturi. Lho, bakso sing enak ning Tulungagung. Kamu ora apa? Ginawe ta, Kak? Bakso enak ning Tulungagung. Gitu. Yo. Alamate iki. Nah, semua coro. Aku ya, aku. Mbak, niki ini apa ya, Mbak? Apa? Jajan apa? Enak dhewe, Pak. Enak dhewe. Oh, enak dhewe. Enak dhewe. Ya apa, Dik? Apa? Mbak apa? Bakso meneng. Lah, Ya biasa ya. oh iya weh. Iki cabang ping loro. Ning cabang pertama ning Patian. Pasing ndi? Kowe ro perapatan TikTok. Ah. Ping nggon 100 meter lor dalan. Oh, ngono. Oh, iki sing keloro. Oh, siap. Wes. Oke. Wes yo. Corona ya? Bateng ngono yo. Yo. Ayo. Dan ini kene dateng lho, Pak. Iya.
baksone teko lho. Yo, baksone teko. Biasa, menang. Yes. Tamu gitu. Kalah podo ae to iki. Seje. Nek manusun Mbak ya. Mbak ya. Ayo, Mbak. Pangan dulu, Sik. Enak. Ojo mek kerupuk tok pentole lho. Oh. Oh, ini. Iya, enak. Bener. Aduh, deh. Gitu. Mantap. Biar lho. Udah no. Batane kaya nyul. Iya, enak. Nah, Lah mau ini tulungan ini pentol itu. dari sambel enak nah iki. Kecap. Nah, wis wae. Siap tuh. Iya toh. Mbak. Mbak mangan lo. Enak lo. Enak lah. Wah. Apa? Enak. Enak tuh. Udah weh. Totok. Bingung. Sok nak tau. Mantap. Mantap dia. Nek kanggo barang Enak baksonya Mbak Nova. Cocok iki. Nah, pecinta bakso roman bakso iki peh jan wae. nek pang sithik Wah. Kudu jajal bakso iki. Enak. Beda. Enak. Enak. Nah, Enak. bangsat tenan lho. kayane akeh ya. Baksonya enak. Diduduh sing ora dikeki. Iya, enak toh. Mantap. Yo kowe ngopi ning Marco Kopi lho, enak. Kopine murah. Piro iki? Kira 2.500. Lah iki mang opo bisa. Entek wis ana. Murah ya. Piye penak lho. Ning kene yo enek bakso, lek luwe kali pesek. Nek kecap barang, nek sambel saus. Piye? Cocok. Enak lho. Cocok gue nih aduh. Murah. Enak. Yo mau ora bakal nglarat nggo dompetmu iki. Ngopi ning kene. Tenanan murah pol ngene. Cocok iki. Besok. Enak lho. Ora ora. Wis wapol iki. Bari iki ndi? Yo ben rasane. Wes, Iya, ben rasane. saiki Aku tak mulai balik. Kok tak bayar deh. Eh? Abari. Ojo to. Kabari aku mangan itu mbok sing tak omongi. Aku mangan Iya. rasa konde ini. oh, Temu untu mas. itu mas piye lho? Sing untu mas nih lho. Tak tagone wagi. Untune mas-mas. Untune Oh. untu mas no. Ndune wong tuwek ngene. Ah, tagone wagi tak ijol. Iya. Oleh. Oh, Iki lho duit kuwi. Oh, ini tak dole wagi ya to. Lah duit. oh, yo. Wah, Kok wae yo an. oh. Cuma model-modelmu ngene kok yo. Iya. Oleh mas deh yo. Itu kalah recehan tok nek. Oh. Kowe aku ini toke oleh juta akeh. Weh, nunggu kowe. Yo piye to? Oleh mas ning idul kono adol ning wagi aduh amene iki. Wah, gimana sing hiburan entek iki. Mosok plastik, botol. Iki piro iki? Duit. 2.500. Iki piro iki? Iki 3.000. Ada baksone piro iki? Baksone 7.000 ping loro, pira 14. Baksone karo iki Kale piro? 15. Hah? 11 karo iki 15. Piro? Lah piro jane? Iki 7.014. 14. Itulas, Ah. itulas 11,5. Wes, Keliru bakno. Sorry yo. Kitran Wes pengen gue pengen iki. sun yo. Ah. Omongi yo neh yo. Iya. Yo mau ngopi ning Mas Kopi nggone penak. Regane murah, nggone nyaman. Ora marah-marah ning dompet.
Wes, Kapan tak ngopi nek? ya wes. Iki suwun yo. Oh, padha-padha. Tak. Kulo sone aku arep. Oh, siap. Lungan oleh Mas nek. Oke. Mas Pion. Mas sing gudi itu kan lumayan ya to. Ndang. Kok to? Keliru. Wis mangel men to. Seto. Ih. Wes. Yo. Cek. Oh, siap. Hati yo. Cek. Lho ini gini ya? Sing. Suwun yo, suwun. Yo, oke. Ini nak orang kopi yuk, kopi ning kono yuk. Koyo kok enak loh. Oh, lagi ini. Mas, es Milo satu. Oh iya, Mbak. Aku mineral satu. Bayar sekarang apa nanti? Nanti aja, Mbak. Oke, makasih. Oke. Ayo ngopi ning kene di jalan karo sampe cowok-cowok. Mana sih an? Lamu. Gue pria mesti ngelak. Aduh, kawan. Piye pacarmu? Galau. Oke, Mbak. Makasih ya, Mas. Iya. Mas minta sejutan. Oh, sedotan. Oke. Ini nyedot, Mas. Sedot apa, Mbak? Nyedot proses. Oh, darah gue itu apa? Makasih. Iya. Mas ini galau, galau. Galau apa? Galau pokoknya. Putus cinta, patah hati. Nyawa pacarmu? Ya, kegoda wedoan liya. Dia galau, enak. Mama pesen es. Yuk, aku nungguin. Sebelah mana? Yuk, Mas, bayar. Oke. Mari, Mbak. Mas, totalin. Semua 8 liter. Oh, siap. Balik lagi ya. Palet. Enggak. Palet. Dia ceblok. Ayo, selaluin loh. Ayo Mas, Oh, cuman Mbak ya. Mas, es Milo satu. Oh iya, Mbak. Bayar sekarang apa nanti? Nanti aja, Mbak. Oke, makasih. Oke. Galau pokoknya. Putus cinta, patah hati. Nyawa pacarmu? Ya, kegoda wedoan liya.
ya wih. Aja guyu. Bangun ning langsung tekatan.